Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Wage 21 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kegiatan ing adiyuswa. Para adiyuswa, yuswa sepuh asring kaanggep wekdal ingkang susut. Raga mboten kiyat kados dene wekdal anem, pepimut mboten landhep malih, lan lampah mboten rasa malih. Nanging kanggenipun tiyang pitados, wekdal yuswa sepuh dadi wekdal ingkang kecalan maknaning gesang, nanging wekdal kangge caket raket kalian kapitadosan lan pengajeng-ajeng. Milanipun ing satengahing winatesing adiyuswa, kita kedah ndadosaken Gusti minangka sumbering kegiatan lan pangayoman kita. Nahum sinerat nalika wonten pangancam lan kawontenan ingkang boten pinesti. Bangsa Israel kaancam dening Asyur ingkang nindes, lan ing kawontenan mekaten Nahum ngemutaken sinten to Gusti punika. Gusti Allah punika Gusti ingkang buta repan lan piwales dhateng piyawon. Senajan mekaten Gusti punika sareh ageng panguwasipun. Kegambaran punika kepingin ngendika bilih jagat mboten badhe mlampah tanpa arah, Gusti tetep ngeneraken jagat. Nahum 1 ayat 7 ngendika, Pangeran Yehuwa iku asih darma, dadi papan pangungsen ing dina karubetan. Panjenengane uninga marang para wong kang ngungsi marang panjenengane. Cetha sanget Gusti punika nyarengi tata gesang ingkang menapa kemawon. Suka bingah duh kita kawon kasil. Gusti punika setya dhateng tiyang ingkang sumindi ing panjenenganipun. Boten wonten tetesing luh, pandonga lan pambudidaya ingkang boten dipun tingali dening panjenenganipun. Para adiyuswa, nalika kekiyataning raga susut, kapitadosan kita sangsaya kakiyataken. Peladosan lan ayan lami saged ugi mboten saged dipun lampahi, nanging gesang ingkang setya badhe saged dados berkah kangge anak putu kita. Ing mangsa adiyuswa punika Gusti mboten badhe nilaraken kita. Panjenenganipun punika bentenging gesang lan sumbering tentrem rahayu kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika menawi paduka setya dhateng kawula para adiyuswa. Malah kepara kegiatan kawula namung tumindhi dhateng paduka. Kawula pitados paduka tansah makarya ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa para adiyuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan. Kawula pasrahaken Ibu Tinah, sederekipun Ibu Kusminah ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing Panti Wilasa Semarang. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Ibu Tinah menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, wilayah gangsal GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Bapak Suparmin menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati, warga GKJ Ketandan ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah operasi ingkang sampun katampi menika ndadosaken Ibu Budi Agus Setyawati menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados
paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon. Amri Ibu Sunarti menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen ingkang kala wingi sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka boten nigakaken paduka badhe tansah mari kegiatan lan enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon. Amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.